Apal, apal ya. Lagu ini tak disambung C. Duduk klambi anyar nanging sing mbok pamerke neng aku neng apa yen mung gawe loroku pamer bodo anyar juga nalon-nalon ya juga sing kompak sing paling apik itu hadiah bakso sak mangkok ayo ayo malam ini bagian tali FIB Jogja luar biasa. Hei, hei. Nyanyi kita.
Yeah.